dudu tresno gawean AI. Salah sijining wektu nalika aku scroll Ratmaya ra sengaja kandhek salah sijining wanodya. Prayane katon anglam-lami. Manise esem kadya teturon ing nduring puspita. Pindha mamang arep pindah ing video sebanjure. Ora sronto tak ungak profile. Tak deloki videone siji mbaka siji. Sak perlu goleki sapa selirane. Tak wanekake kirim layang DM pamriye antuk piwales. Matur nuwun nih Mas. Layangku sampun mbok gape. Lan paring sasmita. Penamamu apik. Nuwun sewu kula tresna jenengan. Tresna iki sayekti estu dudu gawean AI dening Saipul Habib.